Kelompok bangunan. Hai poro bayi, pasar malam wis teko, seneng banget. Ono opo? Oh, kue wis jajal siji-siji? Kaya kue duwe ide bayi Frank. Kursi mabur, seru kue. Ide bagus kanggo kelompok bangunan. Hai konco-konco, bayi Frank duwe ide kanggo proyek konstruksi. Kue pengen weroh opo iku? Iku kursi mabur kanggo pasar malam. Oke kelompok bangunan, ayo ngumpulake bahan lan budal marang pasar malam. Ing kene koyoke pas. Wayahe mulai. Langkah siji, bangun dasarane. Kui platform kanggo tumpakane. Apik Edgar. Langkah loro, pasang kursi mabure. Kui Ethan, kue kudu duwe rantai kuat kanggo gandoe kursine. Langkah telu, pasang genteng lan kursi burine. Oh, Charlie, koyoke salah siji kursine ngantol. Hai Frank, apa kue bisa bantu iki? Kursine nyantol. Lah kue, kue wis ngatasi. Apik poro tim, katon bagus poro geng. Ayo kongkon poro bayi jajal. Lah iki. Kejutan. Wis mari. Siap numpak? Kerja bagus poro bayi. Kelompok bangunan, sampai ketemu mana? Kelompok bangunan. Hai konco-konco, koyoke kue lagi seneng banget. Apa kue arep mulai saka tamasa sekolah poro bayi? Oh, telon. Wow, kue serem banget. Piye caramu mulai? Apa sih kok pikir no, Ethan? Oh, Flying Fox. Ide apik banget kui. Kui betul.
kita butuh kelompok bangunan liyane kanggo nggawake material. Charlie, Edgar, Ethan butuh pitulung ing gunung. Dheweke lan para bayi kejebak. Apa kowe bisa nggawake material kanggo sistem flying fog? Hai konco-konco, matur suwun wis teko cepet yo. Apa kowe nggawa material? Mantap, kita bisa mulai. Saiki ayo mulai kerja. Awale pasang dhisik tiang-tiange. Ethan, apa kowe bisa ngetekake tiang ing kene? Para bayi, apa kowe bisa nulung Ethan? Kerja apik. Saiki Edgar lan Charlie, kowe bisa masang tiang ing kene. Iki panggonan sing pas. Oke, isa bisa kok iki. Kerja tim kang apik kanca-kanca. Bayi Charlie, apa kowe bisa ngentokno krenmu lan elake marang dhuwur tiang? Ojo kuatir, kowe bisa. Ups. Ora apa-apa bayi Charlie, jajal maneh. Nah kan, kowe bisa kerja apik. Mantep banget. Saiki wayahe masang marang ujung tiang. Wis ape mari konco-konco. Oke, saiki pasang keranjang ing tali lan uncalno marang Ethan lan para bayi. Mantep. Lah kuwi. Kowe siap, Ethan? Saiki? Sopo sing arep ngawiti? Aw, ora popo bayi Charlie. Piye yen kowe bayi Francis? Tarik en Charlie. Wah, kowe katon seru banget. Pemandangan kang apik. Wow. Kowe kendel. Seru toh? Kowe grogi? Ojo kuatir, timmu bakal ngamanake kue. Oke Charlie, tarikan terakhir. Oh. Kue ora katon api, Ethan. Engkau rusih. Iya toh, lumayan toh, Ethan. Oke, seneng banget kue Bali. Kerja kang api. Misi wes berhasil, geng. Wayahe mulai. Sampai ketemu maneh. Kelompok bangunan. Bayi Tom koyoke lagi ngeter kancane Katie lan Matt mlaku-mlaku. Ayo delok apa sing marake cah kuwi seneng. Mantep. Tom nemu akhir roller coaster.
Oh-oh. Koyo e iki wis tua banget. Sik Tom, ora katon aman iki kanggo digawe dolanan. Tom, awas. Caca, kowe kudu nemokake dolanan liya sing aman. Iki bebayani ing kene. Ide apik, Matt. Saumpama ana sing bisa dadakake roller coaster aman maneh. Kelompok bangunan bisa. Hai Charlie, Ethan, Edgar. Para bayi moro kanggo njaluk marang kowe. Apa kowe bisa teko lan dandani roller coaster tuwa? Ide apik bocah-bocah, Caca kuwi seneng tantangan. Kowe kudu ana dalane. Ora to maneh, lewat gerbang tuwa iki. Menurutmu kue bisa dandani? Kue bener, Edgar. Pertama kue kudu ngetekake tiang kue supaya aman. Wayahe metu, Caca. Mantep. Kerjaan pertama wis rampung. Saiki kita kudu ganti trek sing wis pecat iki. Kuwi duwe potongan trek spesial kanggo ditambah marang roller coaster. Keren. Loop. Pasti seru banget iku ditumpaki. Oh, roller coaster keduren uga kanggo Charlie. Wis arep rampung, kanca-kanca. Mantap, berhasil. Hei, Ethan ingin di. Oh, lakui. Tapi apa sing lagi dilakoni? Keren. Dheweke gawe terowongan kanggo para mobil lewat. Koyoke roller coaster siap dimainake. Wah, tenang Caca. Edgar bener, kue dites dhisik roller coaster kanggo mastekake yen iki aman kanggo kue. Katon seru. Koyoke budal dhisik lan dolanan cah. Kowe wis dandani roller coaster tuwa kelompok bangunan. Saiki wis aman kanggo Caca dolanan. Kerja kang apik.